Duk. Alalalalalala. Alalalalalala. Ayo ndang munggah. Cileretel. Alalalalalala. Duk. Alalalalalala. Oke, oke. Trrr, trrr. Kok. Alalalalalala. Alalala. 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 Ayo, ayo, ayo. Ndang. Ramum. Ramum. Kita sahabat ratemu ya, Lek ya. Iki lahir batin sik niki. Ulas-ulas wong suwe ra ketemu. Kok darani sombong aku nggo rarene. Ra salaman sik. Wul. Iki wis ditata garek njiki bola. Ditata rapi wis jajan. Kelar gak do rame pol. Kene iki nggone lek lho kae. Satria Lumut Watu Gede iki nomor WA-ne bolo. Ini apa nang BKO? Kene. Karek pesen iki. Ombe. Wis. Oh. Tadi ketemu pemancing ruwet Solo Raya iki, Lek. Lek, iya ketemu Lek Demes. Ya iki lho sing ruwet lho iki lho. Iki lho paling ruwet iki. Yo, gendrung. Oke, bolo. Ini dari pangkalan perahu Dang Legi. Ini karo Hayep. Salaman sih no, bangkot darani sombong ora kenal. Salaman sih no. Nyepil saya. Wis padha dene. Duh. Nah, ini kita menuju titik spot. God. Gas kandas ini. Enggak badai. Angin semilir-semilir. Oke, bro, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Indri Solo Channel. Hari ini saya mancing di Gelor Gede, bro. Tadi sempat ketemu Prima Solo Fishing dan Demes mancing juga, tapi saya nyepot sendiri bersama. Di sana ada Lek Benny, BNR Fishing sama Lek Oning. Dan ini udah pada nyepot semua. Udah nyari titik sendiri. Saya mau di sini aja lah, nggak usah jauh-jauh. Sini. Cepatnya ngelos, tapi di bawah itu banyak serompotannya. Oke, pulang gak usah pakai lama-lama, saya langsung nyemplung saja. Semoga aja nanti habis dapat ikannya segini, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Doakan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun ulame, Mbah. Ora ngarani. Kita nyari ya gelem. Ono langsung merepet mendung ya apa nah. Ojo dan lo. Gede. Embul. Kena angin. Keter.
Yo angin mah rene muncul ke rekoso iki. Nah, nggih angine mrene. Kok alalalalalala alalala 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 ayo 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 ndang kok alalala uluh iya marem ke sit yes you Allah ngerontal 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 kohek kohek Kuk. ini lumayan akhirnya pecah telur. Ya kan apa sih kan cewek genah nyantol. Mriki. Lho. Alah. Mriki lek tangan kulone lho. Alah, hah? Boleh anu teh. Oh garis teh. Nangke Pak. Tengah. Caca datang ke kamera tanjir jaran. Kalau ini Sak perese mangane jan ka Putri Solo ae kalusen ini mangane. Yo. Rasida. Yo, duk. Ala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 . Oke. Trrr lek Beni kene wae lek Beni. Lek Beni. Trrr. Ning kene wae. batasnya wet iki ta. Ini tangan yang tengen gue, kok ngeyel lah. Hihi. Duane genah ra iso. Kaiso, natap kuwi pleh tengene lho. Nguncalke mu sing angel. Maju nang terowongan kene lho, Lek. Dirombon cah. Alah. Maneh jane wenyen kita walu serat sama. Langsung. Gara-gara kamera iki. Lah situ kena. Itu ngono. Masih. Entek lek. Entek to. Arek sithik. Lho iso kaya ngono. Bisa. Semik. Itu. Kuwi ya. Ora iki. Sa ambese anune kelete nyang mecah. Kate sok mau wis lemes ning. Ngerti mah cemplung ke hilang ae. Biji leretel. Alah cawet. Tanjir jalan. Lelek paneh hah? Dadak dinggo ngono mawak.
Leane. Liar-liar. Liar-liar kepangan. Alah. Pak Bambang. Pripun? Wah, tumut. Duk, ala, ayo ndang munggah. Weh, iya dagu merah iki lek. Mayan, mayan. Duh ya ampun, sithik tenan nih. Aja nyepot. Iya, lah. Mayan, mayan. Ih, ceplek bokonge sik. Ter. Letes le. Tur. Ngurup-ngurup ora. Ngurup ke lek gimana ya Mas lek. Ya ter le Beni. Gede ndamu ketak Pak Lanang. Entek nundar. Cagel lek niki. Metu lanang kak. Babone rewang. Lah kok babane lagi rewang kok. Lho neh lek lho ra situ. Cek mana lek langsung kok. Separuh wis nih kok. Oh, entek to. Alah, ya ra sida neh ya Allah, ya Allah. Wis digegetnya ngono lho. Duk, alah. Geduk-geduk munggah ora kena. Jaleke dikek lumut rada akeh nek di anu lek. Kayak sithik mok rama besok. Duk ala glele badak sare le ra kena. Des terpetes lu ra kena apike raja mak. Mayah mayah. Hari ini banyak orang emosi. Alah telah ada cindol. Ada tak ngurep ke kamera cetak. Saya bantu ya. Tendil lo. Yo kena yo. Ya Allah, geget anjir tadak. Selek, dasar bangkas le. Bajir tadak. Kene wae tembakan iki lho, mangan tenan. Mangan tontonan, lho tontonan. Di pangkalan nah. Lho lek. Duk, ya Allah. Anjing dong. Tiga closingan lho angel men bajir celet lek. Wah, bajir tenan. Go closingan lho. Anu arep nang pangkalan. Mending kayak gini ya sik tak tak buang kok timbangane nguntir lumut terus iki. Gelem ki lho lek. Duk bah bajintul. Boh. Wis, nek bola timbang aku stres, mancingnya wis sik we. Alah wis entuk iwak.
Tentu iwak. Alah, iwak tok nang. Alah, kropiak lho. Iwake mene-mene lho. Lalalala wis. Jos sak jos. Ka obo lho. Ya sekene lho spote ho karo pangkalan pro cedak. Iki lho. Walalah. Nggon akasia. Baik gede. Sono ya. Nah, semoga kawan-kawan mancing cuma terberu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lain waktu.